Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin. Amma ba'du. Dumateng ngersanipun pinten-pinten kiai ingkang saestu kawula hormati, ingkang rawuh wonten ing majelis. Alhamdulillah niki ingkang rawuh wathah. Alhamdulillah sami rawuh. Sami rawuh. Mugi-mugi majelis menika majelis ingkang dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nggih para rawuh. Kita menika dipun kengken kali Kanjeng Nabi supados ziarah kubur. Kuntuna haitukum an ziaratil kubur fazuruha. Dhisik aku ngelarang ziarah kubur. Saiki wis tak kongkon ziarah kubur. Mergi nilii rumah masa depan jadi sedanten menika benjang badhe dipun kubur. Nggih napa mboten? Sinten sing mboten badhe dikubur? Sedanten dikubur nggih. Makane nek ziarah niku maknane berarti menilii rumah masa depan. Sing dibangun niku rumah masa lalu terus mawon nggih. Insyaallah. Omah mriki mulai teko mriku nggih ngantos dumugi mriki omahe apik-apik. Nggih napa mboten? Dibangun, dibangun, tapi niku bakal menjadi rumah masa lalu. Sing badhe rumah masa depan niku nggih. Nggih niki niki rumah masa depan. Sampun dibangun apa dereng omahe niki? Dereng wonten nggih. Soale mbangune niku dengan cara yang lain, mboten nganggo semen nggih. Teng Mesir niku wonten Sayyidah Nafisah, panggilane Nafisatul Ilmi, saking pintere. Naminipun Nafisatul Ilmi. Niku gurune Imam Syafi'i. Gurune Imam Syafi'i. Wong wedok tapi Imam Syafi'i niku dadi muride. Nek ana apa-apa sowane teng kene Sayyidah Nafisah. Sayyidah Nafisah niku cucune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuburane terkenal, tiang-tiang sami menziarahi. Niku menurut ceritane wong Mesir, saderenge kapundhut niku kuburane niku pun dikeduk piyambak. Pun dikeduk piyambak. Penggaweane poso. Penggaweane niku poso. Barang lorong piyambakipun gerah
diparani kali dokter, diparani kali sing sakit ngobati, dikandani dunyai jenengan ampun poso mergi gerah. Gerah niku butuh vitamin, getah, butuh dahar, butuh macam-macam. Jenengan ampun poso riyin. Lajeng dijawab kali Sayyidana Fisah, kula niku cita-citane niku kepengin kapundhut dalam keadaan poso. Lah nek dina iki aku mau kanggo nek mati gak sida mati dalam keadaan apa? Poso. Ngeten niki nek cara jenengan kan muka napa mboten? Jere dokter dikongkon apa? Muka mergo loro. Tapi cita-citane kepengin kapundhut dalam keadaan poso. Lah nek nuruti muka gak sida kapundhut poso. Niku Sayyidana Fisah. Niku menurut yang Mesir, kuburane niku pun dipersiapkan, disiapno dhewe. Ora kok dikeduk-keduk dhewe niku nggih. Tapi sing penting niku, menurut cerita-cerita niku, Sayyidana Fisah niku khatam Al-Qur'an tenggene kuburan niku 190 khataman. Niku maknane berarti kuburane niku sampun dipun bangun kalih Sayyidah Nafisah menika. Insyaallah kula niku kepengin pokoke iso rutin kula niku maos Al-Qur'an ngoten niku seneng rasane. Ngelingi-lingi ana Sayyidana Fisah jirene niku khataman teng kuburan niku ping pinten? 190. Niku nggih luar biasa, Masya Allah. Awak dhewe nek diitung niku khatame pun pinting ten iki. Ana ping 30 dereng wonten nggih. La umure pun pinten iki? Niku karena kepengin mempersiapkan rumah napa masa depan. Nyoten. Masyaallah para rawi kang saestu kula hormati. Ana cerita-cerita tentang ulama-ulama niku sing mempersiapkan masa depan niku tawenanan. Menurut santri-santrine Abu Hanifah niku ngeten kitab-kitab niku kula namung maos. Ya setengah percaya, setengah ora. Tegese ora kok gak percaya ngono tapi gumune niku kebablasan. Gumun kok iso iku piye carane? Kula maos kitab niku nggih. Abu Hanifah niku khatam Quran niku ping 7000. Niku pripun carane? Nggih, ditulis ngoten ning kitab-kitab niku. Khatam Quran niku ping pinten? 7000. Pripun carane niku? Lu pengen tangklet, carane piye? Kok iso? Atus Imam Syafi'i nggih. Imam Syafi'i niku guru kita sedanten niku teng kitab-kitab niku disebutno. Di satu saat niku Ramadan niku khatam ping swidak sak Ramadan. Berarti kan sedina khatam ping pindho. Niku pripun carane niku? Kok sewulan kok iso khatam ping swidak? Lawak dhewe khatam awan melu langgar teng langgar-langgar niku lho nggih. Lan wonten khatam teng langgar niku wonten apa mboten? Lah nggih niku kita meloke niku. Dan niku karena cerita tentang niku wae. Panjen nggih.
kadang-kadang nek delok dicerita-ceritani antarane wedi karo seneng, antarane wedi karo napa seneng. Wong niku kuat niku siji mergo wedi, loro mergo seneng, niku kuat. Jenengan ningali wong sing sepuh-sepuh niku nggih. Cara kon mlaku kene kragan niku kuat ora? Lah abot nggih. Nggih napa mboten? Tapi nek digudak asu. Digudak napa? Asu. Sing ora kuat mlayu iku dadi kuat napa? Mlayu. Nggih ibu-ibu sing sepuh-sepuh niku. Cara jenengan digudak kasu untuk melayu napa mboten? Nggih kuat nek melayu. Kuat nggih. Mergo digudak kasu. Dadi wong wedi niku kuat. Wong sing ora tau menek klopo niku nek digudak kasu gak ana tempat kanggo ndelik nggih menek napa? Klopo kok iso tok dhuwur pewetit. Mergo digudak asu. Lah kok ngerti? Lah aku setahu digudak asu meneh. Kula nate. Kula riyen niku sekolah teng Mesir senengane niku lari-lari. Dadi digudak asu, iso meneh kurma. Aku digumun. Aku kok iso meneh napa? Kurma. Mudhun niku tangane bret kabeh. Tapi waktu menek iku ora krasa. Saking napa? Wedi. Lah ulama-ulama niku ya menawa ya saking wedi. Iku nomor siji. Nomor loro ana wong kuat iku mergo saking senenge. Saking napa? Saking senenge. Saking senenge. Niku kuwate ra mek. Kok iso? Nah, Masya Allah, jenengan ngerti canom-nom iku nek ngadung main game. Iku kira-kira nang ngarepe HP mulai jam 7 isak niku nggih. Iku ngasih subuh niku kuat apa mboten? Kuat. Sampai zuhur iku lho. Wetenge lawasu. Kuat apa mboten? Sampeyan gadah putra sing senengane game. Pun nate ningali napa dereng. Niku game mulai jam 8 dalu. Sewengi dur gak turu nggih. Isih ditambah ngantek zuhur. Niku kok iso kuat. Iku dienggo maca Quran pun khataman ping pinten niku. Nggih napa mboten? Nggih to. Bayangno nek wong Islam iku senenge kaya ke game ngoten iku kira-kira sak Ramadan khatam ping pinten iki? Anyo luar biasa iki. Wong ora ana kesele wong seneng niku. Jenengan ngerti santri kula nek ditelepon pacare, Masya Allah. Iku pulsa 100.000 langsung entek nggih. Nggih napa mboten? Mergo napa niku? Saking senenge. Teng Mesir niku wonten. Nek traweh niku ngasek napa jenenge sahur. Mulai bar ngisak ngoten niku ngasek sahur. Bendina wonten. Sing melu enam-enam napa tuwa-tuwa. Kok iso malah tua-tua pak, sing melok niku kok iso malah napa? Tua-tua. Padahal cara wong ngadeg niku enam karo tua niku kuat ndi? Kuat enam. Tapi nek kon trawe kok kuat wong tua. Nggih napa mboten? Nggih. Cara trawe dijak ngasek jam 11 pun mboten usah suwe-suwe jam 11. Iku sing kuat sing nom apa sing tua? Apa malah ora ana sing kuat blas? Nggih.
mergo urusane niku seneng karo ora seneng. Bayangno ana imam-imam sing senengane maca Quran. Ana cerita diceritani tengene buku-buku jerene Abu Hanifah iku khatam Al-Qur'an selama hidup iku ping pinten? 7000. Ya menapa saking senenge wong mbok apakno wong seneng. Seneng niku ora ana teseli. Nggih napa mboten? Nggih. Wong lanang karo wong wedok niku kuat pundi cara gendong? Kan kuat wong lanang, nggih napa mboten? Wong-wong niku kuat-kuat. Tapi nek kon gendong anak ayo. Kuat ndi? Nggak kuat wong wedok to nggih? Berarti luwih seneng anak niku senenge seneng karo anak iku seneng luwih seneng ibuke napa luwih seneng bapake? Masuk. Nek dikon gendong niku lho, bapak kon gendong anak. Oh, anake iso repot kabeh iku. Ditinggal kon momong nek bapak kok momong anak iku, masyaallah. Dioret-oret bapakno. Subhanallah, niku perkara seneng. Ana nggih nyun sewu niku. Dadi ono kuat niku siji wedi, nomor loro napa? Seneng. Ning nek wedi iku grundel, nek seneng niku bahagia. Wong wedi niku grundel. Jenengan nek salat niku wedi napa seneng? Nek wedi iku biasane grundel, Pak, tenan. Wong kok wedi niku biasane napa? Grundel. Ana imam sama mana nggih? Sujude rondok suwi. Ngoten niku jenengan grundel apa mboten? Imam iki ngopo lek kok gak tangi-tangi? Kan ngoten nggih. Iku berarti kelas salate mbok kelas salat sing piye ngono lho. Mergo biasane nek wong wedi niku napa? Grundel. Tapi nek seneng njaluk tambah. Niku antarane seneng kare wedi. Pun pokoke diparingi Gusti Allah niki ngiku nggih seneng, dike wedi ya seneng, sing penting salat. Nggih napa mboten? Daripada orang ana wedine blas dikongkon salat tambah buatan demelik. Ya Allah Gusti, muga-muga rumah masa depan kita sedanten iki dipun paringi padhang. Amin ya Rabbal Alamin. Nggih para rawuh ingkang saestu kawula hormati. Dados ingkang pertama niku kula aturaken niku. Kanjeng Nabi ngendika, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuru." Hadise awakmu tak larang ziarah, saiki monggo sami ziarah. Di antara paedahe ngendikane ulama, mergo nek ziarah kubur iku nilii rumah masa depan. Menika rumah masa depan. Menika insyaallah para rawuh. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruhan, nilii masa depan. Menika pramila teng Jawa-Jawa niku biasane ana khol masal. Wonten khol napa? Masal. Ben setiap tahun niku ana kabeh niku tilik rumah masa depan kabeh. Sak desa lanang wedok padha tilik rumah masa depan. Lah wong wedok ya ziarah. Lah niku nggih, ziarah lah. Nang Jawa. Nggih. Mergi wonten dalile niku wonten kula nate maos niku teng buku niku ana wong wedok ziarahi menziarahi kuburane anake. Nangis. Nangise niku geru-geru. Ajeng Kanjeng Nabi niku lewat. Kanjeng Nabi lewat, nggih, lewat. Tiang istri ingkang nangis geru-geru niki dipun seneni dening Kanjeng Nabi.
dipun seneni dening Kanjeng Nabi. Bu, ampun ngoten. Diseneni kados ngeten iki ibune niku randi mbantah. Cara dijawakno ngono kira-kira sampai niki gak tahu ngerti rasane ditinggal mati anak cilik. Lah Kanjeng Nabi ku padahal bolak-balik ditinggal kapundhut putrane. Lah sing wedok niku diseneni Kanjeng Nabi niku mbantah. Gak ngerti rasane ditinggal mati napa anak. Tapi tiang istri niki mboten ngertos, nek niku Kanjeng Nabi. Mboten ngertos piyambak, nek niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampun nasihati pun cekap dipun kali ibune niku wau napa dipun wangsuli kados mekaten. Lajeng Kanjeng Nabi kondur sahabate teng wingking ingkang ngandani tenggene ibu menika. Bu, niku wau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng ibune niku terus wedi ndredeg kabeh, ya Allah. Ternyata sing tak bantah mau iku sapa? Nabi rumah saku tak sapa, jebule Kanjeng Nabi. Dene terus mulai piye carane njaluk ngapura karo Kanjeng Nabi. Saking wedine piyambak. Wong bantah kok Kanjeng Nabi. Undur piyambake. Lajeng sowan Kanjeng Nabi. Ngene iku piyambake sowane. Sowan niku menawi rumangsane. Sowan teng daleme Kanjeng Nabi niku rumangsane sing buka niku bangsane banser-banser ngoten iki lho nggih. Jenengan nek mara teng gene bupati niku lho nggih. Sampai jajal ketuk pintune dereng tok pintune mawon teko waduh pun cegat kali wong. Teng gene pendopo meniko. Ana satpame njaba, engko nang jero ana satpame. Mlebu omah ora mungkin dibuka, Pak Bupati. Dadi penjagaane niku berlapis-lapis. Lah niku bareng dekne sowan Kanjeng Nabi kok glundung-glundung ora ana penjagaan blas. Ketok-ketok pintu daleme Kanjeng Nabi ku sing buka langsung sinten? Kanjeng Nabi. Insyaallah Kanjeng Nabi niku orang sebesar itu tidak punya anu, napa ne? Nampi satpame. Mboten pengamane, mboten wonten. Tok-tok ge sing buka niki yo Kanjeng Nabi. Njaluk ngapura. Dijawab kali Kanjeng Nabi, innamas sabru indas sadmatil ula. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Sabar sing paling hebat niku nalikane dikabari musibah pertama langsung tetek. Niku berarti wong hebat niku. Mergo biasane dikabari pertama iku ana setengah gak percaya ne piye ngoten lho yo. Dikabari pertama niku. Kula niku mboten menangi abah kula nggih mboten menangi, ibu kula nggih mboten menangi, ibu kula kapundhut nalikane kula teng Mesir. Abah kula kapundhut kula nalikane teng Batam. Kula niku ditelepon abah kapundhut sing telepon saking Batam, kula teng Batam. Teng Batam mriku. Ibu kula kapundhut kula teng Mesir, dadi kula niku mboten menangi. Angger dikabari nggih nangis, nggih pripun ngoten lho nggih. Dereng kuat indasot mati Allah. Wong hebat niku ngendikane Kanjeng Nabi niku. Dikabari pertama iku langsung kabeh Gusti Allah. Ngoten niku top niku berarti nggih. Nggih napa mboten? Mergo biasane dikabari pertama iku terus piye ngoten, ana sing semaput, ana sing gerung-gerung, ana sing mboten. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Nggih para rawuh. Lah wonten ing hadis menika ingkang saged kula aturaken. Wong wedok niku diseneni niku mboten ziarahe tapi nangis sing diseneni.
Pramila ngendikane sebagian ulama, wong wedok niku oleh ziarah ta ora, pokoke anggar gak nangis ya ora apa-apa. Wong nyatane disenenine ora kok ziarahe tapi disenenine niku napa nangis. Ya biasanya sono nangis geru-geru lah niku sing mboten angsal ngendikane sebagian napa ulama. Jadi tak pikir-pikir wong Indonesia iku senengane ziarah kubur ya menawa minum madhab iki menawa nggih napa mboten. Wong pegaweane tenggene kuburan wae kuburan parani yo nggih. Nek ziarah Wali Songo niku menawi nggih nderek madhab niki menawi. Amin ya robbal alamin nggih para rawuh ingkang saestu kawula hormati. Dados Kanjeng Nabi niku ingkang kawula aturaken aku niku wau nggih. Menziarahi kubur niku berarti napa? Ngunjungi rumah masa depan. Nggih para rawuh. Ya alhamdulillah kita menika nderek ngeholi priyantun-priyantun ingkang sae-sae. Ngeholi priyantun-priyantun ingkang mulya-mulya. Priyantun mulya-mulya menika saged dadosaken tiyang ingkang kepanggih menika dados tiyang ingkang sae-sae. Kepanggih kali tiyang sae insyaallah katut dados tiyang ingkang sae. Amin ya robbal alamin. Mergo wong niku menungso sing paling gampang katutan niku menungso. Jenengan ketemu wong senyum, kok lak wonge melu napa? Senyum. Nate mboten jenengan senyum karo wong kok terus wonge ora senyum ngoten niku. Mesti jenengan rasa niki sapa lek tak senyumi kok ora senyum. Kumpul karo wong sumpek, ya melu napa? Sumpek. Kumpul karo wong bahagia nggih nderek napa? Bahagia. Kumpul karo wong sing penggaweane salat, insyaallah melu salat. Ana supir gak tahu salat, dikon nyupiri kiai. Ziarah Wali Songo, salat napa mboten? Salat, insyaallah salat. Oh, sungkan apa ora salat iku napa? Sungkan. Bayangno. Kira-kira ana wong Jakarta sing ora tau jilbaban. Kira-kira teko kok gak jilbaban ya nyileh sapa kono. Mergo kumpul karo wong napa? Jilbaban. Niku mengano kumpul karo wong apik niku muga-muga saged dadi tiyang sae. Kula riyen sekolah nang Mesir niku nggih. Donga kula niku. Ya Allah, muga-muga aku iku benjang mulih kumpul santri Gusti. Kula niku pun ngrasakno kumpul gak kumpul santri iku rada ndelodro. Lah pun teng Mesir iku ngekos, nggih. Nyewa omah dhewean. Nek apik-apik ya mergo apik. Apik tangi jam 7 ya gak ana sing gugah, nggih napa mboten? Makane kula mas, orang repot kabeh. Kula niku ndonga kula ya Allah muga-muga aku nek mulih kumpul santri Gusti. Kula nek mboten kumpul santri niku kaya rada ndelodro kok Gusti ngene kan nggih. Saestu. Kula mulih niku terus ya lumayan dadi rondo api dah. Lah pripun kok iso rapi iku aku ya gumun kok rapi niku pripun jajal. Begitu mulai niku dikon ngimami yo. Subuh-subuh niku nek ora teko digoleki. Subuh niku nek kula mboten teko ngoten niku nggih, santrine niku selawate tambah biyanter. Alhamdulillah akhire iso jamaah subuh. Mulai teko pengajian kula kadang-kadang dalu teko pengajian nggih. Mulai kadang jam 2 tilem. Jam 4:30 kudu wis tangi mergo santrine wis tangi. Jajal jenengan mulai jam 2:30, turu jam 2:30 kira-kira tangi jam pinten? Ning nek kula alhamdulillah berkat duwe santri
tangi mulai jam setengah telu yo jam setengah lima mesti napa tangi ora tangi piye wong terus selawati tambah banter tambah banter alhamdulillah wis pokoke dungum-gumgo kumpul karo wong napa jenenge sae-sae kumpul karo santri-santri alhamdulillah. Masya Allah, niku tiang saya meniko nek kumpul kali tiang saya ndadek no kita meniko sedanten saya. Kulo saya niki niku nek numpak pesawat, boten nate, boten sarungan, boten nate, boten kopya. Kowe yang numpak pesawat yo sarungan, yo nopo kopyaan pun kulo tes lo. Kulo niku men ngetes awak dhewe, kulo men kulo tes. Kulo riyen niku nek numpak pesawat celonuan kopya kulo kulo copot ngeten lho. Niku ana pramugari lewat, nglirik niku penak. Neng bareng kula sarungan. Terus kopyan ngeten iki mlebu pesawat iku mun nyuwun Pak Haji. Apa yang nglirik niku kaya gak pantes. Wong kopyan sarungan kok penggaweane napa? Nglirik. Ejar. Niki-niki jimat nggih, niki-niki kali niki napa? Jimat. Mboten kok mergo napa-napa pancen kula niku pun ngrasakno. Nalikane munggah pesawat nganggo celana terus kopiahe napa? Dicopot kalih munggah sarungan terus niki. Niku beda. Niku beda. Masyaallah. Nggih. Menika jajal jenengan. Kopian ngeten niki nggih. Terus mlebu tenggone biskop. Sing ape dodol tiket men tukang takon iki sapa iki? Salah tempat iki menawa dikira musala. Dikira napa? Musala. Pak keliru niki masjid niki iki biskop Pak mboten napa? Musala. Malah diarahkan ke masjid malah iso. Niku jimat, wae barang-barang apik niku jimat. Alhamdulillah nggih para rawuh niku jimat. Masyaallah. Jilbaban ngoten niku jimat. Badhe nglakoni perkara sing mboten patiya pas niku alhamdulillah dijogo kopiahe, dijogo kalih napa? Sarunge. Amin ya robbal alamin nggih para rawuh. Sing kula pengin matur malih kula diantara sing kula wingi-wingi waos niku seneng niku kula sampeyan nggene jenengan iki. Kula maos ayat niki suweneng kula niku. Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sedanten tiyang ngapal mergo dinggo surat iftitah kabira walhamdulillahi kafira ila akhiri wonten inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Teng ayate niku ngarepe wonten kalimat kule kul inna sholati ucapno sapa sira perintah sing diperintah sinten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad, kowe Muhammad ya awakmu Muhammad omongno iki ngucapno iki inna sholati satemene sholat ingsun nggih wa nusuki ngibadah ingsun inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lan urip ingsun lan mati ingsun iku krana Gusti Allah. Lho Kanjeng Nabi niku didhawuhi Gusti Allah ngoten. Muhammad ngibadahmu, salatmu, uripmu, matimu iku krana Gusti Allah. Lajeng terose ingkang kula waos niku ngeten. Niku sing kula suweneng niku, cocok nek cara ati kula niku cocok suweneng.
Lah uripe Kanjeng Nabi Muhammad niku macam-macam. Padahal Kanjeng Nabi didhawuhi niki dan Kanjeng Nabi mesti nurute. Muhammad ya uripmu krana Gusti Allah. Matimu ya krana Gusti Allah. Aktivitasmu kabeh iku krana Gusti Allah. Lah niku sing kula senengi niku ternyata terus di runut aktivitasnya Kanjeng Nabi, kegiatannya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku ya moro pasar. Kanjeng Nabi ku ya dolanan karo bojone. Nggih. Kanjeng Nabi ku ya guyon karo tanggane. Kanjeng Nabi ku ya napa malih ya macam-macam. Dan niku kabeh iku krana Gusti Allah. Kula maca niku terus suwun nang rasane niku. Oh nek ngono aku iku dolan karo bojoku ya iso krana Gusti Allah ndak. Nek pas aku mlaku karo bojo, nggih. Mlaku-mlaku karo bojo. Niku ternyata sing ngene iki ya iso krana Gusti Allah. Mara nang gone pasar. Kanjeng Nabi mara pasar blonjo. Kanjeng Nabi blonjo to ora? Blonjo. Kanjeng Nabi nek blonjo niku terus santrine do teko. Mergo belanjane Kanjeng Nabi terus santrine doyok-oyokan, mergo pengen gawakno belanjane Kanjeng Nabi. Ning dawuhe Kanjeng Nabi sahibus sa'i ahqqu bihi. Sing duwe barang iku luwe berak nggawa. Ana kula nek ngekeki berkat kiai-kiai kadang-kadang santri kula pesen jarno digawa, nggone dhewe yo ndang. Dadi kiai nggo berkat niku gak masalah mergo iku berkat-berkate dhewe. Ya mungkin nek kula niki dikek berkat to mboten kula niki mungkin. Insyaallah. Mungkin nek kula kek berkat kula butuh piyambak niku gadah-gadah. Niku nek santrine Kanjeng Nabi dhisik kok ape njaluk gak oleh. Iki nggone aku sing nggo. Mboten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngoten. Lah Kanjeng Nabi moro pasar iku ternyata iso disebut lillahi taala. Dados garwane jenengan sami nek moro pasar niku bagian teko lillahi taala. Nggih. Pacaran karo bojone niku wau mlaku-mlaku. Niku saged lillahi taala napa mboten? Lillahi taala. Nyate karo bojone lillahi taala napa mboten? Lillahi ta'ala aja ibu-ibu nanti dijak nyate bojone apa mboten? Lillahi ta'ala nah jajal tuh bayang no tuh kitab-kitab itu disebut no Kanjeng Nabi niku balapan karo garwani balapan belayu karo apa? Garwani ngeten niki teng Al-Qur'an tetap disebut lillahi taala. Jadi ternyata balapan karo bojo niki ya termasuk lillahi taala nek niate bener. Nek niate napa? Bener. Ana nggih. Kanjeng Nabi niku nyaman, nikmat. Nikmat banget nderek Kanjeng Nabi niku. Ternyata Kanjeng Nabi niku macam-macam soalnya. Ora kok Kanjeng Nabi niku wis ngibadah tok sampe terus wong do gak iso niru mboten. Ternyata Kanjeng Nabi nggih moro pasar. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi yo isa-isa, Kanjeng Nabi yo blonjo. Kanjeng Nabi yo tilik wong loro, Kanjeng Nabi yo moro tenggene kuburan. Nggih, sing ditiliki kuburan malah spesial, bayangno. Kanjeng Nabi niku tenggene mejite ana wong ireng, wedok rupane ireng. Wong wedok rupane ireng niku kira-kira nggih. Ya ora ayu to nggih. Wong ireng piye ngono lho. Iku tukang nyapu masjide Kanjeng Nabi. Iku tukang nyapu. Tukang nyapune masjide Kanjeng Nabi. Niku. Masyaallah. Kanjeng Nabi pesen karo sahabat mergo niki sakit gerah. Engko nek kapundhut aku dikandani. Aku pengin nyolati. Kula niku mboten nate krungu
Kanjeng Nabi pesen pengen nyolati wong sak liyane tiang ireng sing tukang napa niku nyapu masjid, tukang nyapu masjid. Lha tiang Ester niki kapundhut, kapundhut. Sahabat dipeseni matur Kanjeng Nabi, lha Kanjeng Nabi niku pun sare. Mergo kapundhute niku dalu. Akhirnya dikubur. Kanjeng Nabi dereng nyolati mergo ape nggugah mboten wani, mergo Kanjeng Nabi pun sare. Kadose terus pinten dinten napa pripun kok gak tau ketok ditakokno. Wong wedok sing tukang nyapu mau ndi? Pun kapundhut Kanjeng Nabi. Lho, aku lak wis pesen nek kapundhut aku dikabari. Mpun badhe ngabari jenengan Kanjeng Nabi, jenengan sari. Jenengan sari Kanjeng Nabi. Ayo yuk para kuburan dono. Kuburane ndi? Parani teng kuburane. Disolati tenggene dhuwur napa? Kuburan. Niku tiang estri niki disolati mendapatkan keistimewaan kados ngeten niku mergo napa? Nyapu masjid. Mboten cerita ahli ngibadah tahajud nggih mboten cerita. Ahli maca Quran nggih mboten wonten critane. Teng hadis ngeten itu sing diceritakno iku meng dekne niku tukang napa? Nyapu. Jajal nggih. Ono tukang nyapu mendapat keistimewaan Kanjeng Nabi sampai pesen nek kapundhut aku sing nyolati. Bareng ternyata mboten siap nyolati mergo tilem niku wau ditakoni kuburane nang ndi? Tok kuburane disolati tenggene dhuwur napa? Kuburan. Sehingga kita niku duwe dalil iso nyolati teng dhuwur napa? Kuburan. Awak dhewe niku kadang-kadang nek takziah terlambat, nggih? Nek takziah napa? Terlambat langsung maro kuburan mboten disolati tapi yang tahlilan. Nggih, biasane terus langsung napa? Tahlilan. Nggih. Lah sing saya pripun? Sakderenge tahlilan napa? Salat teng dhuwur napa? Kuburan. Madhep kuburan ngeten iki Allahu Akbar. Sholatnya berarti nang dhuwur kuburan, nggih. Sholat nang dhuwur napa? Kuburan. Nembe badhe niku tahlilan. Mergo Kanjeng Nabi kalih tiyang estri niki, kalih tiyang estri niki Kanjeng Nabi niku napa? Sholat nang kene dhuwur kuburan. Mergo bengine niku badhe disarekno Kanjeng Nabi mpun sare. Terus Kanjeng Nabi ayat ingkang kula waos niku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niku sing lillahi rabbil alamin niku ora kok sholate tok, sak nyapu-nyapune niku iso lillahi rabbil alamin. Kula maos malih tentang Sayyidah Khadijah. Nggih niki ingkang terakhir, cerita terakhir tentang Sayyidah sinten Khadijah. Kanjeng Nabi niku nate kalih malaikat Jibril. Jirine malaikat Jibril. Muhammad sedilungkas Khadijah iku teko, engko nek Khadijah teko sampekno salame Gusti Allah nunggone Khadijah. Dadi ana wong iku untuk salam teko Gusti Allah. Masya Allah, ngerdek rasanya ini untuk salam kok teko Gusti Allah jajal ini. Awak dewe untuk salam teko sapa iki? Salam teko Gusti Allah. Begitu Khadijah niku teko nggih disampaikan salam. Lah kula maca niku nggih, kula nggih mboten wonten kitabe sing nerangno niku mboten. Pokoke riwayate ngoten terus pikiran kula niku tok teng mriku niku. Bareng Khadijah niku teko disampaikan salam niku. Sayyidah Khadijah niku pas teko niku nggawa perkakas omah.
Menurut tak bayang-bayang lho iku koyo nggawa sendok, nggawa piring, nggawa entong, nggih. Ibu-ibu nate mbeta entong napa mboten? Nggih. Mboten kok diceritakno nggawa Quran pas lagi nganggo rukuh, mboten. Dadi Sayyidah Khadijah niku entuk salam niku pas nggawa bangsane ngono-ngono iku. Mana kula nek ngerti ibu-ibu nggawa entong, nggawa sendok lagi ngladeni bojone ngono niku. Wah, iki Khadijah iki. Wah, iki napa? Khadijah iki iso entuk salam teko Gusti Allah, masyaallah. Tapi kula ngeten iki critane biasane tak critakan tentang wong modern-modern niku, sing wis ora pati seneng nyekel entong ngoten. Orang ngerti nek Sayyidah Khadijah iku dhisik entuk salam teko Gusti Allah iku pas apa? Nggawa entong. Dadi yen saya ternyata nggawa entong iku ya iso lillahi taala. Dadi sing lillahi taala jajal kok. Daripada kula cerita Imam Syafi'i khatam Al-Qur'an 30 kan ora ono sing niru to nggih. Tapi nek cerita entong kan malah akeh sing niru, nggih napa mboten? Tak critani, Abu Hanifah iku khatam Quran ping pinten? Itu ngewu ndelok wajahe wis mengkeret kabeh. Tapi nek cerita entong kan sedanten nyekel entong, nggih napa mboten? Lah nggih, nyekel entong niku ya iso lillahi. Puenak menderek Kanjeng Nabi niku napa? Puenak. Ono wong disolati Kanjeng Nabi kok ming perkara napa nyapu napa masjid. Lah nek disolati Kanjeng Nabi perkara khatam 30.000 3.000 ya. Wong sarah wong sulo ndredeg kabeh iki. Wong Ramadan mawon khataman niku nebeng karo langgar. Mbok kokon khatam ping pinten? 3.000 teko ndi? Tapi nek nyekel entong gampang, gini apa mboten? Alhamdulillah. Nggih, para rawuh mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Amin ya robbal alamin. Cekap semangat. Monggo ndonga sareng-sareng. Mugi-mugi sing nyekel entong mlebu swarga. Amin. Sing nyekel sapu mugi-mugi mlebu swarga. Amin. Disenengi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing kulit ireng diseni Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد على هدايتك وتوفيقك ولك الشكر على نعمك السابقة وآلائك الظاهرة والباطنة اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد ولك الشكر حتى ترضى اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم إنا نسألك يا الله ببركة هذا الاجتماع نسألك أن تجعلنا وتجعل أولادنا من عبادك الصالحين من عبادك المتقين وأن ترزقنا وإياهم رزقا حلالا طيبا مباركا واسعا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.